Mbak Keting. Loh, mau nikah foto nang. Alah. Cair. Dadi wak. Pira iki, Mon? 20.000. 20.000. Loro ngene iki. Iya. Nek konakane pira? 20. Sambil colo-colo. Eh, kapan kita pegang tangan kak kita acara di sini ya tuh we? Wih, kok belum tahu ya? Belum tahu ya? Lah sudah kok. Iya kak. Iya, wes. Halo. Diomongi wes acara kok. Kalau ini loh. Hah? Kalau ini sudah, Pak Guru. Nanti sudah. Engko tak kongkon nyuci piring. Gelem, gelem ora? Saya wangi. Yo penting acara. Mon kentok kurang ya? Lho, itu sudah toh. Piro kuwi? 20. 20. 25 lah, Mon. Terus yang pancingnya dapat apa? Yang jualnya untuk iwak toh. Bukan saya yang pancing. Bapak. Ini aku ya. Iki ae. Nah, dibakar ya. Sambil jero-jero. Kok ana? Heeh. 20. Nek Monika gak entuk jero 15. Yo iki kok gak selamat. Nggih. Makasih. Iyo to besar-besar itu. Iran 20. Monika nek 20 tak jero 15 gak. Saiki golek wangel. Banyak. Monika perang lange karo prau. Ora mancing, Dok. Prau sopo? Nyapa, Dok, kok gak njik. Praune nyapa? Ber, Dok. Oh. Cilik cilik kuwi lho. Mosok wis banjir nemen rawa? Sak men. Rawa kidul kene. Cilik to iki. Heeh. Ya dawa. Lha kok motone kok ilang kuwi nyapa kuwi? Itu anaknya sirek tungkil pakai parang. Oh, aku dia kenapa dimakan? Selawewu sudah 20-20 sudah. Rongkuan loh. Selawewu. Kasih kurang 20-20. Iki jadi iki rongkulewu ngono loh. Ya, koyo pas awak mukae loh. Nek iki sing gawawi guys. Iki kan cek tas, cek tas ngepek. Nek iki dibeset iki ya. Heeh. Bakar, Mak. Ha. Ya bene tak kuwi tuku kuwi sing gosok ben. Kilo sing dicukuk ning mbok iki lho gedhe. Piye rek tuku iki apa cetok ae? Iku ya ketinge to. Senengane keting. Dibakar. Hah? Dagingnya kan oke. Dagingnya kan oke ya ta. Bagong ki enak lek wong-wong gak doya. Iya. Gak amis enak. Iyalah senene lek bagong kok. Kayaknya begini toh, begini kayak bagong. Ya senengan itu. Neng Gwen rame ya, Gwen banjir mana ya? Banjir kok. Oh ini kan mancing ke ikut toh, ke perahu. Perahunya dicolong mbak. Tidak tahu mungkin dayung ke bawah. Berarti mancingin cedek-cedekan. Misar di rono lek rono meko ngono lho. Ya, tapi kalau ke sana tinggi dan bakal limbah ke bawah sana. Ya lek ngono munggah kok. Perahu troki. Jadi berenang-berenang. Lek dhuwur ki prau akeh tek wong kapten. Heeh. Tek wong dina ka jenenge. Kapten karo ngendi? Akeh desa kono ki. Ya aku mbah Ranji kok. Matane mbek menika wis disayur cukup sian. Iya. Kecil mbek menika. Iya, makasih. Iya, sama-sama. Oke. Ora nggone Anisa kono. Oh, kare tuku iwak neng kolokan. Iki cara rono. Ya, Mon. Dek tuku namu ta? Ketangkap anjingnya itu. Kono ke ditawani.